Waduh, lampu monggo netamu pada lampu Jawa mriyang ngene kok. Monggo pinara sapa niku? Nggih kula, Mas. Karyo. Karyo. Lho kene apa, Mas kok? Mriyang ngene kok. Mriyang barang ini. Geges mbok rasane awakane kabeh. Kowe iki ngapusi mesti. Wong dhek awan kebar jajan sate kok. Iya mbok. Penyakit dadaan iki mangko. Aku bingung ngene kok. Paling kowe iki mikir di YouTube dijadi gombal nyamin kabeh. Iya paling. Waduh YouTube jarene cair kok udah lagi peseni aku. Ya iya kok awakmu kok Mriyang ngene kabeh aku rasane kok. Mbok ono apa iki jencane? Gel-gel Mas, gel-gel. Wong ana tamu kok. Oh, kok bingung rene. Aku mriyang ngene kateksen kabeh ngene awak. Karepku ya tajak nang Banyamin, Mas. Oke lah Mas. Tajak njaluk bayaran Banyamin. Nah, aku iki wis njaluk ngani saya ya dikai yo. Jarene urung cair. Mbok wis ora iso narike yo. Wong di awan ku ngomong karo aku itu. Engko bengi le moro rene. Duit bayaran tak gowo. Ngono. Wah, iki aku sing Banyamin. Iki lho aku ape sontek ganti dhuwit ngene yo. Wah, kebangetan kok digo kabeh. Ayo. Wong lan ngomong di awan iku pondo dititipno kowe. Ya lan biru tak tombo bayarane iki. Wah, iki yo digowo Banyamin kabeh. Iya no, aku mriyang ngene yo. Ya wis saiki do nunggone Banyamin do njaluk duit. Engko dienggo periksan. Iya wis ayo. Ayo tak terno periksan. Yo ora awak mriyang kabeh ngene kok rasane kok. Ya wis ayo medun. Yo Ajaran tak mandek kowe aku. Ajaran duit. Banyamin yang limbo. Bayaran nek korupsi terus. Loh, kok tutupan Mas Joni? Alah Banyamin yo mending jelek biasane. Nanti rumasane diidak sudah duit. Tak aja jajal. Wong nganjen Banyamin iki senengane nek bayaran dikorupsi ae kok. Lah yo lah nek awak ora mriyang Tandane iki. sik. Aduh, Lah, hanya pengen ya wis piye nek wong ora ana wonge. Wis Dadi dhisik. ya wis Engko nek balik menawa Banyamin kok mulang ngaji engko nek nganu dijaluk duwite. yo Enteni kene sik. lah hanya pengen kok Wis guturan sik Mas Joni. yo manut kowe ya hanya pengen kok Timbang enteni Banyamin, yo aku iki duwe dhuwit 40 do periksan ayo. Iki engko nggo periksan kowe tak terno timbang ngenteni Banyamin kesuwen. yo terus iki duwite Lho, 4.000 ngene kok walah yo sontek saiki yo 4.000 yo gak entuk ah sontek separo lah engko ah. yo ora oleh wah aku pengen mriyang lah cerita angka duit kok 4.000 iki duit iki walah Lho, kok entuk ya Mas Joni? yo gak entuk ah isin aku Yo nek ngono engko esuk ae esuk diparan rene nang yo Banyamin. wis tak ambek sih ah tolong tangekno ah Ayo dibalik engko esuk Banyamin diparan ngaji angel lah nek urusan duit iki Wis wis.